Indrajit, Indrajit, anak lanang maju ing ranang kono jit. Istaken dawuh Kanjeng Rama. Aja nganti Dewi Sinta digawe bali. Warang duta saraya Rama Wijaya ya jit. Istaken dawuh Kanjeng Rama. Kepareng mandhal pasilan yo tambahing pangestu Kanjeng Rama. Woi, Mata. Wadyabala, Wanaraseta, Bedes elek, Anoman. Ayo maju. Kanthi Wadyabala segelar sepapan. Arep apa arep? Ayo, mulungno Dewi Sinta. Thank you. Kalik dak boyong, laksanake Prabu Rama Wijaya sesembahanku. Piye? Sinta ulungno. Obrak. Bedes elek kunyuk putih. Bisa nglangkai bangke Indrajit. Oh. Berguru marang batang Kuparat. Anoman. Ayo. Aja mung Anoman. Anak lanang Bambang Purwaganti wae ayo nono. Bambang Purwaganti maju. Yo, tibane gunung anakan pecah sirah Kuparat. Maju Anoman. Yo, waspada lo. Woi. Obrak. Empil iku ora ngomong parat. Woi. Ayo. Biasa lek maju Anoman. Yo. Yo. Maju bareng. Yenato padang. Yenato balang Bekromo. Yen tedak terak saut sabut ke pundak ngirok leduk wandamu parat. Aja kakean bebangal. Bublak ungkak wong parat. Yo. Waduh, gigit ora ngomong-ngomong Anoman, bangsat elek. Yo. Sinto Bali. Ayo, kalengku diobong. Wah, Anoman. Kalengku diobong parat. Ayo, Sinto kan Bali Anoman. Tak angkat patimu yen to wayangan meneh. Bangsat elek. Yo. Ayo Bali. Kalengku diobongi. Wis go Bali, tasakuran nanggap campur sari. Ayo musik ya. Punyuke nanggap campur sari. Aja karo mantu tok. Iya. Cok.
jak-jakan